ono kopi seduh, ono kopi ireng, ono gedang godhok. Umbat mikir cicilan, ngopi-ngopi mase. Umbat mikir tagihan, ngopi-ngopi mase. Umbat mikir cicilan, ngopi-ngopi mase. Ngopi mase. Yo. Kafe amar kok. Ras, Ras coba ini. Oke. Aro, coba ini. Ayo coba Aro. Coba ini untuk Ras. Iku mau gendeng tarik metal. Darah. Coba pakai nama. Iku gak pesen apa belas. Cak, pesen apa cak? Ono kopi, teh, gorengan cak. Apa mau iku Pras? Tak mau pesan mana Pras? Coba Pras. Pesan mana yo? Yo, pesan mana? Cak, pesen apa kok? Lapar, aku mendengar HP mati. Pesan mana? Pesan mana? Terakhir yo. Yo, terakhir. Rambutku lapo dadi ngene iki. Ono apa? Ono kopi seduh, ono kopi ireng, ono gedang godhok, ono gedang goreng. Cak, rambutmu asik yo. Jangkrik yo aja ngenyek po. Are iki ngono kurbane wifi urunan sing nang cakak listrik. Soale aku sing wis kesetrum. Dadi, aku mabar online karo koncoku. Gawe wifi urunan sing nang cagak listrik ben tambah kuat sinyale. Aku moro nang cagak listrike, enggak sengojo aku nyenggol kabel sing semrawut. Saiki rupaku dadi kaya ngene. Yo cak, wes gak seru, ambiar yo. Gawe wifi di rumah, 220.000, nyaman, iso internetan sak karepmu, lancar gak nyendat. Yo yo. Ojo yo yo to aku. Mangan kacang dicampur timun, omae Pak Lurah, jembar latare. Ayo rame-rame pasang Indihome, bayar murah. Lancar jaringan nih. Wah, murup. Murup.